Nalika Gus Dur diundang ing acara Kick Andy, Pak Andi Noya takon marang Gus Dur. Gus Dur, ada satu misteri yang Anda harus ungkapkan pada kesempatan ini. Yaitu katanya kalau Gus Dur tidur, kita ngobrol, kita diskusi, Gus Dur bangun langsung nyambung. Apa betul itu, Gus? Saya dengarkan apa kata terakhir yang saya ingat ya. Nah, tentu mereka belum bicara jauh dari situ-situ aja pasti. Jadi karena itu saya, wah disangkanya saya denger. Rong tembung sing tak kira cocok kanggo ngarani kaluwihane Gus Dur, yaiku nek ora sekti, ya jenius. Setelah 200 meter, belok kanan. Senajan ing periode gesange lan uga nganti saiki, isih wae ana wong sing kontra karo pinemune, nanging sakwalike ana akeh wong sing hormat lan siap belani nalika panjenengane dinyek. Salah siji wong kuwi ora liya tibake bapakku dhewe. Nalika isih dinas, bapak pernah arep ribut karo wong gara-gara wong iku ngenyek Gus Dur. Nek saka critane bapak, ancen wong kuwi omongane rada nglamak, rada nglonjak. Bapak ora trima lan ngelokno wong kuwi. Untung ae wong kuwi ndang gagenan nyingkrih weruh bapak duka. Senajan aku karo bapak kadang duwe pinemu sing beda soal pilihan politik, nanging soal ndi kiai sing iso diugemi, aku karo bapak duwe pinemu sing padha. Ya aku terpengaruh bapak mestine. Salah sijine yaiku Kiai Haji Abdurrahman Wahid utawa sing awake dhewe luwih kenal kanthi aran Gus Dur. Dadi Gus Dur kuwi ancen duwe crita sing kadang awake dhewe ora iso ngerti maksude kanthi langsung. Nanging saiki sakwise Gus Dur sedo, lagi akeh wong sing mudeng lan iso mbuktekno ngendikane. Semak terus video iki engko awakmu tak critani maksude. Sadurunge sedo, Gus Dur pernah ngendikan pirang-pirang bab soal negara, soal agama, lan soal babagan liyane. Aneh, akeh saka apa sing dingendikake kuwi bener-bener kedadean alias tumus. Dadi seolah-olah Gus Dur kuwi kaya iso ngramal masa depan. Ora usah ngarani hurufat utawa tahayul dhisik. Ngramal kuwi nek istilah inteleke padha karo forecasting. Forecast biasane iki dienggo ning proyeksi keuangan lan sak panunggalane. Apa wae ramalane Gus Dur sing saiki tumus, ben ora suladap sadurunge dilanjut, aku rumangsa perlu ziarah dhisik ning makame Gus Dur lan uga makam para kiai Tebu Ireng liyane sing lokasine ana ning Jombang. Kanggo sampeyan sing muslim, monggo sareng-sareng kirim Fatihah kagem Mbah Hasyim Asy'ari, kagem Mbah Wahid Hasyim, kagem Gus Dur, kagem para aulia lan ulama Tebu Ireng liyane. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Deloken kuwi ramene. Ing papan iki tanggal 30 Desember 2009, Gus Dur disarekno. Ora mung Gus Dur ning uga sesepuh pondok Tebu Ireng liyane uga disarekno ning kene. Mbah-mbah Gus Dur, bapak ibuke, para dzurriyyah lan uga para pengasuh pesantren Tebu Ireng liyane. Miturut sumber sing tak tampa, makam iki ancen wis rame kan dhisik. Ya ora gumun, mergo akeh tokoh lan pahlawan nasional sing disarekno ning kene. Mbah Hasyim Asy'ari contone, Mbah Gus Dur kuwi awakmu mesti wis ngerti yen panjenengane termasuk pahlawan nasional sing uga melu mrakarsai ngedekno organisasi Nahdlatul Ulama. Lan Mbah Wahid Hasyim, bapak Gus Dur kuwi uga tokoh nasional, Menteri Agama Republik Indonesia kaping pisanan. Adik Gus Dur, Gus Solah uga dimakamno ning kene. Para peziarah dadi sangsaya tambah akeh sakwise Gus Dur kapundhut lan uga dimakamno ning kene. Bentinane peziarah cacahe won kaya-kaya ora nate pedhot. Sampeyan iso delok dhewe piye suasana ing video iki. Makame Gus Dur ana ing pojok sisih lor. Kono katulis di sini berbaring seorang pejuang kemanusiaan. Ora mung ditulis ing bahasa Indonesia tok, ning uga Arab, Inggris lan tulisan Cina. Dadi senajan wis sedo ning perjuangane Gus Dur kanggo maringi manfaat marang kamanungsan kaya ora nate pedhot. Akeh bakul sing iso melu dodolan ning arep makam,
Lan akeh sumbangan saka para peziarah uga dimanfaatke kanggo kegiatan sosial kayata pendidikan, kesehatan, santunan utawa sumbangan kanggo korban bencana alam. Apa wae sing pernah dilakoni Gus Dur nalika gesang? Kok sing ndongano akeh ram, peziarahe iso akeh kaya ngono. Apa pemikiran sing iso awake dhewe terusno? Lan ramalan-ramalan apa sing nate diucapno Gus Dur sing saiki bener-bener kedadean? Ngramal lengsere Pak Harto. Nalika isih timur, Gus Dur termasuk nom-noman sing kritis lan kendel marang Orde Baru. Ing taun 1982, Gus Dur terang-terangan pernah dadi juru kampanye P3. Alasane sederhana, yaiku ben Golkar ana lawane. Akibat aktivitase kuwi, Gus Dur nate dicekel polisi nganti ping 8. Nanging mergo jaringan kekancane sing luas, termasuk kenal karo Pak Beni Murdani, Gus Dur akhirnya iso bebas. Ing taun 1983 Gus Dur mundur saka P3 lan awit fokus ning NU. Pemikiran-pemikiran Gus Dur kanggo ngatasi masalah-masalah sosial lewat NU dadekno Gus Dur dadi populer ing kalangan NU. NU kudu balik ning hitoh NU taun 1926. Taun 1984 Gus Dur kepilih dadi ketua PBNU masa jabatan kaping pisanan. Lan ing taun sadurunge Pak Harto uga lagi kepilih maneh dadi Presiden Indonesia masa jabatan kaping 4 sing milih MPR dadi kepilih dalam tanda kutip partene Golkar. Nalika kuwi Gus Dur dianggep kooperatif marang pemerintah. Iki mergo ana gandeng rentenge karo Munas Alim Ulama NU ing Situbondo ing taun 1983. Ing Munas iku Gus Dur lan para kiai sepuh iso nampa Pancasila dadi asas tunggal sing ora bertentangan karo Islam. Ringkese Pancasila kuwi aturan kanggo donya utawa ideologi, dene Islam kuwi aturan kanggo donya lan akhirat utawa agama. Dadi ya ora bertentangan. Deklarasi ing Situbondo iki dianggep cocok karo kebijakane Pak Harto sing pengen dadekno Pancasila dadi asas tunggal ning Indonesia. Nanging kemesraan kuwi ora suwe lan mulai rada renggang nalika Gus Dur mulai ngritisi kebijakan proyek Waduk Kedung Ombo sing dibiayai dening Bank Dunia. Sikape Gus Dur sing ora iso dipangku dening Orde Baru kuwi ndadekno Pak Harto melu intervensi ing Muktamar NU kaping 28 ing Yogya taun 1989. Pengine Orde Baru nek iso aja Gus Dur sing dadi. Nanging kersane Gusti Allah, Gus Dur kepilih maneh dadi ketua PBNU masa jabatan 1989 nganti 1994. Gagal nancepno pengaruh ning NU, Pak Harto sing isih butuh suarane umat Islam banjur ndukung ngadege ICMI utawa Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia sing diketuani dening Pak Habibie ing taun 1990. Akeh tokoh sing ngejak Gus Dur kanggo melu gabung. Nanging nalika kuwi Gus Dur wegah. Mergo Gus Dur nganggep yen ICMI justru iso ndadekno wong Islam dadi kakean organisasi lan kuwi iso marai dadi sektarian. Saliyane iku miturut Gus Dur, ICMI uga dianggep iso nguatno posisine Pak Harto. Ora melu gabung ICMI, Gus Dur malah ngedekno Forum Demokrasi sing isine 45 wong pinter saka komunitas religius lan sosial sing beda-beda. Forum iki tujuane kanggo nerapno demokrasi ing Indonesia. Ing endi nalika kuwi Pak Harto lan menteri-menterine lagi bangga-banggakno demokrasi ning Indonesia sing jarene wis bulet utawa kafah. Lah kok Gus Dur malah ngedekno Forum Demokrasi, iku kan kaya ngejek. Polahe Gus Dur iki sangsaya gawe Pak Harto pengen nyuthik Gus Dur saka NU. Pernah nalika arep ana pengetan hari lahir NU kaping 26 ing Jakarta, kabeh bis sing arep mlebu Jakarta dikon muter walik, ora oleh melu. Isu-isu diglontorno kanggo ngadohno Gus Dur saka NU, propaganda. Puncake ing taun 1994 nalika NU nganakno muktamar ing Cipasung. Pak Harto uga melu cawe-cawe lan dadekno muktamar iki minangka muktamar NU sing paling panas lan tegang. Ning jaba dijaga ABRI lan ning jero dijaga Intel. Nanging kersane Gusti Allah, Gus Dur kepilih dadi ketua maneh. Gus Dur wis pernah ngelokno Pak Harto kayata sing ditulis Adam Schwartz ing bukune sing judule A Nation in Waiting, Indonesia Search for Stability. Ukarane ngene, that is the stupidity of Soeharto that he did not follow my advice. Sing arti Jawane kuwi ngono bodhone Pak Harto ora gelem melu saranku. Nalika kuwi ucapane Gus Dur iki ora ndadekno Pak Harto sadar ning malah tambah ngecing Gus Dur. Ing taun 1996 Gus Dur cedhak karo Bu Mega. Gus Dur mbisi Ibu Mega
kon ngati-ati. Mergo Pak Harto lagi galak-galake. Nanging Bu Mega wektu kuwi ya kendel. Lah tenan ing wulan Juli 1996 Megawati kelangan kantor lan partene. Kalah karo Suryadi sing didukung pemerintah. Sejarah iki sing uga ndadekno laire PDI Perjuangan sing kaya awake dikenal saiki. Biyen jenenge PDI tok, ora nganggo perjuangan lan logone beda. Taun 1997 minangka taun ing ngendi pemilu kaping 6 digelar maneh ing Indonesia. Lan wis iso gampang kebedhek sing dadi presiden ora liya ya Pak Harto meneh. Dene partai politik sing menang uga Partai Golkar maneh. ABRI nalika kuwi isih mlebu ning parlemen lan nguasani 100 kursi saka 500 kursi sing ana. Nalika kuwi Pak Harto isih durung nyangka yen taun sabanjure dadi taun lengsere panjenengane saka kursi keprabon negara Republik Indonesia. Nanging Gus Dur kaya iso maca kondisi zaman. Ing wulan November 97 nalika Orde Baru isih dijaga kekuatan-kekuatan sing gedhe, Gus Dur wis ngira yen ora suwe maneh Pak Harto bakal mudhun. Prediksine Gus Dur babagan lengsere Pak Harto iki tibake uga pernah disampaikno menyang Kiai Bukhari Masuri, kiai saka Semarang sing nyiptakno lagu Nasidaria Perdamaian. Perdamaian, perdamaian. 11 bulan sebelum Pak Harto jatuh, kula, Gus Dur, Mustafa Zuhad, Pak Toham, pengurus NU Jogja, teng kamar ngomong-ngomong masalah Sekjen Departemen Agama begini Gus Dur ndawuh wis rasah ngrembug kuwi. Pak Harto ki sedhela maneh jatuh. Kula gumun kula. Kok Pak Harto iso jatuh iki piye? Padahal waktu itu Pak Harto bar diangkat jadi Jenderal berbintang 5. Artinya kekuatan ABRI mendukung Pak Harto. Kekuatan seorang presiden mesti didukung oleh kekuatan angkatan bersenjata, didukung oleh kekuatan politik, didukung oleh pemegang kekuasaan ekonomi, didukung oleh pemegang opini rakyat. Dan setelah dengan sungguh-sungguh memperhatikan pandangan pimpinan Dewan Soeharto yang merasa perkasa akhirnya gentar ketika perlawanan-perlawanan terus menyentuh titik kulminasi. Saya memutuskan untuk menyatakan berhenti. Senajan pernah duwe kisah kaya ngono karo Pak Harto, ning Gus Dur justru sing sering nyambangi Pak Harto nalika riyaya lan nalika Pak Harto gerah. Lan nalika Pak Harto seda, Gus Dur malah dadi siji-sijine mantan presiden sing kelayat Pak Harto. Kayak kemarin ini, saya ke tempatnya Pak Harto. Sepulang saya dengan suara terbata-bata karena Pak Harto itu sudah banyak lupa. Itu ngomong kepada para ajudannya, ngomongnya apa? Saya pengen ngomong dengan Gus Dur panjang-panjang tapi nggak bisa. Itu tuh. Coba. Kenapa nggak bisa? Ya karena dia pelupa itu, terbanyak yang lupa. Pak Harto itu orang pinter loh. Jasanya bagi bangsa ini besar sekali walaupun dosanya juga besar. Gus Dur dadi presiden. Sakwise Pak Harto lengser, Pak Habibie munggah dadi presiden gandani Pak Harto. Miline kebebasan demokrasi nalika kuwi kaya disa. Aturan partai politik sing mau nemong telu yaiku P3, Golkar lan PDI direformasi dadi iso oleh akeh. Mula banjur akeh mejungul partai-partai anyar. Pak Amin Rais nggawe PAN, Bu Mega nggawe PDI Perjuangan lan Gus Dur nggawe PKB. Mergo yo nalika kuwi pancen lagi usum partai-partenan. Wong-wong NU akeh sing pengin dadekno NU kanggo nyalurno aspirasi politik. Lan jelas kuwi ora disetujoni Gus Dur. Mula ing tanggal 23 Juli 1998, Gus Dur lan para kiai liyane ngrasa perlu nyetujoni gawe wadah anyar rupa Partai Kebangkitan Bangsa kanggo misah antarane organisasi politik lan organisasi masyarakat. Gus Dur dadi Dewan Penasehat dene Matori Abdul Jalil dadi ketuane. Ora mung kanggo wong Islam utawa wong NU tok, ning sapa wae oleh melu. Ing tanggal 10 nganti 13 November 1998,
Indonesia ngalami fase sejarah sing jenenge Sidang Istimewa MPR. Iki minangka sidang istimewa kaping pindho ing sejarah Indonesia sakwise Sidang Istimewa MPRS ing taun 1967. Sidang Istimewa taun 98 iki mutusno kanggo nganakno pemilu ing taun 1999. Kondisi Indonesia nalika kuwi pancen durung stabil. Akeh teror lan pelanggaran HAM kayata tragedi Semanggi lan uga fenomena ninja ing kantong-kantong NU. Ing tanggal 7 Juni 1999, Indonesia sidane kelakon duwe gawe pemilu legislatif kanthi sistem perwakilan berimbang nganggo asas luber jurdil. Akeh partai politik melu andil ing pemilu iki, cacahe 48. Saka 48 partai sing melu kuwi, sing oleh swara paling akeh yaiku PDIP, Partai Golkar, PKB, P3 lan PAN. Mula otomatis tokoh-tokoh sing di posisi tawar yaiku Megawati, Akbar Tanjung, Gus Dur, Hamzahas, lan Amin Rais. Sawise pemilu ing tanggal 14 Oktober 1999, MPR nganakno sidang istimewa maneh kanggo njaluk laporan pertanggungjawabane Pak Habibie. Lanjut ing tanggal 20, laporan pertanggungjawabane Pak Habibie ditolak MPR. Pak Habibie semeleh lan ora melu pencalonan presiden maneh. Buktine wis tuntas. Mergo Pak Habibie ora melu ing bursa calon presiden. Mula saka pirang-pirang tokoh sing ana, kari ana rong calon kuat sing dianggep duwe peluang gedhe kanggo ngenteni Pak Habibie. Yaiku Gus Dur sing didukung Poros Tengah plus Partai Golkar lan Bu Mega sing didukung PDIP. Dadi Poros Tengah kuwi sing ngetuani Pak Amin. Gus Dur ancen seneng guyon, iki ciri khas wong jenius, selera humore dhuwur. Celetukan spontan saka Gus Dur wektu kuwi menawa mung dianggep guyonan. Nanging ngendikane kuwi kadang tumus, termasuk ngendikane soal panjenengane sing bakal dadi Presiden Indonesia kaping 4. Testimoni iki disampaikno dening Pak Luhut Binsar Panjaitan nalika haul Gus Dur kaping 6 ing Jakarta. Ing sawijining wulan Pasa taun 1999. 15 menit sadurunge buka, Pak Luhut sowan Gus Dur menawa sekalian pamitan yen arep lunga ning Singapura mergo ditugasi Pak Habibie dadi duta besar. Pak Luhut Binsar Panjaitan jana ya kurang sreg karo jabatan iki. Nanging jenenge perwira mula ya kudu manut karo presiden. Nalika kuwi Gus Dur ngendikan, "Ora usah budal. Mergo delok maneh Pak Habibie lengser lan aku sing dadi presiden. Sampai nek ora dadi KSAD ya dadi menteri." Pak Luhut ora patek ngreken lan nganggep kuwi mung guyon. Pungkasane Pak Luhut budal Singapura lan ing kono nalika asmane Gus Dur mlebu ing kandidat calon presiden ing pemilu 1999. Pak Luhut kaget. Lho kok iso? Kok tumus tenan? Kaya sing katulis ing sejarah, pungkasane Gus Dur sing kepilih dadi presiden kaping 4 lewat voting ing MPR. Gus Dur oleh 373 swara, dene Bu Megawati oleh 313 swara. Yang abstain 5 suara. Dengan demikian Presiden Republik Indonesia masa bakti 1999 sampai 2004 ada yang terhormat Saudara Abdurrahman Wahid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya ngerti yen wektune ora suwe. Sakwise dadi presiden, Gus Dur langsung ngebut nata endi sing perlu ditata. Kaya-kaya Gus Dur ngerti yen wektune ora suwe.